Wes, ya wes ayo. Ayo bangga, diaturi baris lanang baris wadone. Keluarga si Ranjeng, Mimi Ipa, monggo Mimi Ipa. Durasi.
Segrang. Ayu Ipa, Ayu Ipa. Papai Indah kang ditembangi, ya Yu Ipa, wong
mari-mari nembange kayak-kayak ning gresek ning jero atak gresek ning jero ati. Oh nya iya teh tukang kendang iya di akademi lagunya Kang Wardaya yang punya Bondan kin masih acara temo kini Bu lagunya Goyang Mujahir aja.